الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمدين وعلى اله واصحابه اجمعين لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اما بعد wonten Sani pun bapak-bapak alim ulama bapak-bapak kiai al akhos akhin al kiram mal mukarrom nyinani pun bapak kiai haji ashari saking jogja nyinani pun bapak kyai haji muhammad yusuf hudori nyinani pun kiai haji izutin abdurrahman lan poro kiai-kiai sanes ingkang kita muliakaken lan kita taklimi konten ngasani pun para binuhh lan para sesepuh langkung-langkung saking bapak-bapak pejabat pemerintah inggang sangat-s sangatangat Allah hormati sumrambah datang hadirin Wal adirot jamaah pengajian inggangg mukio sedaya diberkai lan dirahmati Allah didohaki kok Corona paring islamet donyane islamet akhirate. Pancen wonten ing pengajian-pengajian sak mangke tak awali nganggo mujahadah ora ketung maca Fatihah ping ayat kursi ping 3, selawat ping Niki kula sing kula kangge cepengan. Hatisipun Kanjeng Nabi ing antawisipun Kanjeng Nabi dawuh, "Al Fatihah lima qari'atlah Fatihah kuwi garek niate sing maca Nek maca Fatihah ki arep gaya apa Nek lek maca Fatihah ki niat digolek Allah Arab diparingi rindane Allah Nek lek maca Fatihah ki niat corona sampean ora bakal kepangan corona Anggere ini mantep ya Niki ngendikane Kanjeng Nabi kok. Ping pindhone ayat kursi niki milo kula ajekaken awet nalika ayat kursi menika badhe dipunturunaken saking la mahfudz nang dunya tekan ngrunya. Niki ayat kursi niki gadah pematur dhateng Allah. Gusti mugi ayat panjenengan badhe panjenengan turunaken wonten ing donya ingkang kebak maksiat, kebak ora karu-karuan. Kula inggih nderek mboten badhe bongko awit kula ayat panjenengan. Namung semanten gusti, menawi kula dipun turunaken wonten ing donya, kula gadah penuwunan dhateng panjenengan dalem. Opo penjalukmu ayat kursi? ngendikanipun ayat kursi mature kula gadah panulunan sok sintena abdi panjenengan ingkang gadah penuwunan dhateng panjenengan menopo kemawon kanthi lumantar maos ayat kursi mbok inggih sembadani Penuhunipun abdi panjenengan menika niku sing usul menik, ayat kursi Akhirnya Allah yang mendika. Nek penjalukmu mengonoh tak turuti ayat kursi. Mulau-mulau sampai ini dipenuhi apa-apa. Kau jauh-jauh tinggal ayat kursi. Insya Allah penuhi ini. Jabahi karagusti. Ini isi dali pegangan kula. Lanmuwan sewu. Nalikotahun pitung dosos tunggal lebar pemilu. Kula ini nate. Soal datang. Almaghfurlah Mbah Kyai Munajat Tingkir Solo 3. matur Mbah badhe nyuwun berkah-berkah nopo Mas Solihun. Nggih pokokeipun nopo napa sejoko sing sae enggal keturutan lan paring slamet donyane akhirate. Niku kok Mbah Kyai niku terus ngendika ngene. Ngeten Mas Sulikun nggih kula tak crito dhisik. Kula niki dereng dangu nembe tamunan tiyang saking Madura. Lah niku piyambake niku musoan ulama sepuh pundi panggenane mboten dicenkitikake di kalih kula. Piyambake niku gadah kepingin arep ketemu Nabi Khidir. Niki kinten-kinten saged napa mboten Kiai. Ah Kiai kang dipun maturiniku. bisa ning ana syarat. Menapa syaratipun? Kowe kudu sowan Kiai sak Jawa Madura iki nganti sewu Kiai. Kon sowan Kiai. Winggo kowe iso ketemu karo Nabi Fitri. Estu dipun lampahi. Ipun lampai sarang diungugi gini Mbah Kiai Munajat. Neku didangu. Asampean tekan genegi wes oleh Kiai Piro. Nombi pikanto Kiai 300 langkung segedi. Mungkos enggak disuani sewu Kiai. Ayo waw. Nanti berang-berang tahun tuh ya. Lalu aku akiripun. Terus mari pangendikan datang Mbah Munajat. Nekianu Mbah Kiai. Beripun mas. Kuru kulane kok paring dawa. Tiang niku nek gadah penurunane napa-napa niku anggere gelem maca ayat kursi sak majelis ping 1000 niki mangke apa penurunane enggal dijabahi. Bapak tani pun matur terus Mbah Kyai ngendika kalih kula. Ya ngene maksud iku nggih Mbah. <gulau> Sampeyan tak kon maca ayat kursi sak majelis ping 1000. Kula wektu niku urung mikir. soko karepe kula iki ben madungane mandi kuwi tekan nenggih Wah jebulane mandang tak lakoni rekoso tenan, Kang. Maca ayat kursi sak majelis ping 1000 kuwi kula lekas medhun salat Isya lek rampung jam 4 kok, Kang. Jam 4 esuk wong mandang wis oleh 600 kuwi kleru-kleru wong ayat kursi kok tekan surat wahyu ah bareng. Dadi bulan baleni Walah well, Allah, jebule maca air kursi ping sewu iki ora Suwe mantan. Merga kula saking kepingine supaya donga kula niki Allah, kula nggih nderek Mbah Munajat niki. Akhire alhamdulillah bareng kula lampahi rasak-rasake kok dumugi sak priki kok ya bener apa dawuhe Mbah Kiai Tak golek-goleki pancen nanggone hadis itu ana Kanjeng Nabi ngendikakaken ayat kursi ini nalika di nong di pematur karo Allah sok sinten no abdi penjenengan kang gadah penurunan menopo kemawon kalayan panjenengan niki kanti moco kulo ayat kursi mugi penjian kerso ngijabai nopo yang kang dates penuhunipun abdi penjenengan kulo tak rasa rasa ke alhamdulillah kang Oke, penuhun kulon itu sing dijabai karo Gusti Allah. Nila monggo. Kula panjenengan aja lali-lali pendak lebar salat ora ketung pira maca ayat kursi. Sing penting ben paringi slamet donya, slamet akhirat niku ingkang pokok kok. Jar-jar sak niki-niki dicoba karo Gusti Allah, coronae jan menungso dadi bingung kok. Nggih napa mboten? Wingi sore ini kula diparani Pak Polisi. Wingi sore. Pak Kapolsek karo Pak Kuramil, kalian anggota polisi tunggal, jur karo pegawai kecamatan yang pintu. Moro tenggen kulo. Ke awal tekanan itu tak salaman orang gelem, ini mesti wadi corona ya. Ini tau tak ndang kemauan. Wes lebar maten, tak temoni. Pak Kapolsek ini usah ngendito. Mbah ya, Kiai, terus pun di Pak Kula sonten-sonten sowan -sonten mriki diutus wak kapolres ana apa Kapolres matur napa leres benjangna mriki badhe pengawasan ya insyaallah heeh uh, ngaturi Gus Muafif rencanane pel awal panjang ing mebeni wis ngebel ora iso teko mergo mati ya Ampun terus menjo danu Lajeng pelaksanaan ini pun beri pun an Mbak Kiyai. Ayo biar satu Pak Poyoselasankai. Ini ku tiang ini pun pinten, anak uangnya aku kurang ngerti. Nek iseng undangan. Undangan ini, like nyebar undangan, ora genep satu. Apalagi orang iseng teko, mbah aku kurang ngerti. Aku yang ngono tau. Timbang sampean repot-repot, sesuk mbak teko, nungguni nongkono. Wah mbah itu Mbak ora gelem. Ra, <laughs> nek nah, gelem rene nek wong akeh wonge okeh nek -no, bubarke tak kon bubar lho aku. Takon pijat dhewe Kok ora gelem tho Kang? <laughs> ah terus kula sangjang. Wis ngene Pak Kapolsek, ngko Pak Kapolres tak bele. Wong aku kek ben wis karo Pak Kapolres. Pak Kapolres dalem Mbah Kyai nek aku nganake pengajian wonge okeh jane oleh pulra. Pak Kapolres ngendika, "Monggo Mbah Kyai. Monggo badhe ngawonten mareng, monggo kula mboten nglarang. Mung syaratipun setunggal Mbah Kyai, apa pokoke kula mboten sah jaluhi ijin mening ngono kok." Niku Pak Kapolres ngendika piyambak, "Monggo orang ngelarang. ning ora semang jaluhi izin. Anjur wae wingi sirep Pak Kapolres nggih pun monggo nyemangataken Mbah Kyai mening ngono." Kulau masih ketemu dewe karo Kapolres itu harap ngopo. Mulau ngomong goh. Kulau penjenengan tak rasa-rasa ke. Ananya coba koronan ini panjang bener. Kalau yang tak atur ke, boleh balitin penjenengan. Awal permulaannya orang koronan ini, kakulau ketemu karo wakil bupati warna sobo lah. Kulau ngomong. Delok koronan ini menggaring. Delok kocomatan ini segini lho. Kocomotok. politik ekonomi anak-anak iki -anak nang akala-kala Cina kok supaya ora ditandingi karo negara liya keunggulan ekonomine negara Cina. Lak leres ten niku? Nggih. Ana sing delok nganggo agama, corona iki ujiane wong Islam lho, Kang. Diajari kon padha ninggal sunah Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi ki gawe tuntunan. nek ketemu padha-padha wong Islam lanang karo lanang wedok karo wedok kon salaman ketemu kok salaman kuwi di ngapura dosane sak dene tangan dilepas iku dawuhe kanjeng Nabi ane mandang ana corona jajal kok ora oleh salaman nek ketemu kok kon ngene lek diuji imane to ane ora kabeh wong iso lulus wong kiai wae ana kok sing kepethuk ngene iki berarti tabe ger kepangan corona iki. Ngeneng nggih? Okay. Hanjur. Jamaah yo kon arang-arang. Ah, jan masyaallah. Mengko Kanjeng Nabi ki dawuh nek rarang-rarang ngimami jamaahke lari amu sing lempeng, sing rapet, mrene kok. Arang -arang. kok arang-arang. Ngono kok ya do manut, iki jenenge sampean kepangan corona imane kuwi. Nggih nggih. Okay. Yen okay. nggih. Lah bareng akhir-akhir niki kula nemokke buku terbitane Syekh Abu Bakar Yaman. Syekh Abu Bakar Yaman iku menyikapi korona niki niku beliau ngendika, "Corona iki sakjane mung akal-akale wong Yahudi." Wong Yahudi ki arep Corona iki nyileh tangan kanan Cina supaya nyebar ke Corona. Lah tujuannya apa? Tiang Yahudi nukol ke Corona ngembang ke Corona tujuannya loro. Sing nomor siji kanggo lumpuh ke ekonomi dunia. Endi di negara sing keterjang Corona ekonominya mesti lumpuh. Termasuk gengki ambak -gen -gen, Indonesia, Awet keterjang korona ke utangnya lima ngewu triliun loh kang. Indonesia ke utangnya awet ono korona ke lima ngewu triliun loh. Duit lima triliun loh okeh. Wong sakmen ini mati durugin ke duit lima ngewu mambu loh. Itu temenan loh. Lalu selalu den. Ini ke gara-gara korona. Amekah, Medinah. Keterjang korona, ekonomi ini amblek. Jadi tak pikir-pikir kok ya bener. Gini apa itu? wong Yahudi ini nyebar ke corona. Tujuannya kanggo membatasi gerak dan langkah semua agama. Khususnya Islam. Ben ojo kenemenen lek maju. Kita angan-angan kok bener. Ini sengkeri ini was ono gambaran engko arep diketati meneh nggon tempat-tempat peribadatan iki ditutup ora oleh kegiatan iki kaya kau mulai esuk setu iki nek sampean manut ya manut wong Yahudi kuwi mau bab ono Al-Qur'an wis digendikake Allah Walantardo. angkal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahum Wong Yahudi, wong Nasrani iki ora bakal rido karo sampean kabeh wong-wong Islam nek hurung sampean wong Islam gelem manut karo aturaning wong Yahudi. Jadi tak pikir nek sampean iki jamaah do prei manut Yahudi, modar ora iso ngentut kowe tenan ya? ya Bu ya, lho niki ati-ati lho Quran sing dawuh kok. Jatis kula penjenengan jaya monggo. Jateng korona ini kula kiambak karo Pak Bupati Megelang ini sematur. Awal korona ini Pak Bupati rawungin kula. Nenggerio. Ngomong-ngomong-ngomong, kula sanjang. Aku ini wang tua Pak Bupati, jenengnya karo korona ini tetap merangi. Mendingan kalau angin-anggini aku merangi korona ana ada jalan loro ana dalan nganggo jalan lahir, ana dalan nganggo dalan batin. Nek merangi korona, nganggo jalan lahir, iki takon Pak Dokter wong dokter doktere dugi sekretaris kesehatan kabupaten niku melu teko. Niku takon Pak Dokter kuwi cara lahir iki ngerti merangi corona. Lah ngono Pak Dokter aku ya ngono. Pak Dokter menawi ngene ta <guluh> ora ndik apa-apa wong bocah. Kira -kira grogi, isin, nanti kira-kira Ratu Grogi apa isin, ya termasuk merangi korona cara Coro lahir itu kan kaya apa jenane sampen kan juga. Apa kwe kesehatan itu protokol kesehatan itu loh, enggak masker, enggak barang, kwe termasuk merangi korona. Tinggal enggak apa-apa, aku enggak mau kok. <tabik> Walaupun wow, itu sampen ya merangi korona kok, itu cara lahir, gini oke. Okay. wis saw mau wis do wis saw pun. Lek urung oh. <laughs> ya ya. Iki termasuk iki merangi corona lahir. Jaga jarak. Arang-arang. Kuwi -arang. ya ora keraket to kuwi. Ora wong corona lenggane. Niku jenenge merangi corona celahir. Anak sing cara batin merangi corona niku ya depe karo Gusti Allah. karo Gusti Allah mujahadah dukehe akeh-akeh le njaluk ngapura sebab napa kabeh perkara sing ana temomo teng awak kula panjenengan iki ora kok sapa-sapa so merga salah lan putih menungso dewi. Leres napa mboten? Leres napa mboten? Dadi anane corona ngeten iki mergo menungso iki luput karo awan ning ora ru mangsa njur dileke ngono lho cara merangi corona ingkang cara batin kudu digerake mujahadah aku malah saiki muji atas jamaah prei pengajian prei ah iki engko corona saya lemu iki tenan niku ha wong batine ora diperangi kok monggo Kita nate prehatos. Jenengane corona iki resen sing susah ora mung rakyat tok, pejabat yo susah, rakyat yo susah, santri yo susah, kiai yo susah, murid yo susah, guru yo. Leres napa mboten? Ajakal sekolah kalau nang omah. Gurune lek mulang dhewe omong nanggon HP iki lek omong lak dhewe to nggih. Iki kowe sing diulang sapa wong ora ana sapa-sapa kok omong. Jebulane sing diwulang kedono ngemah ya nggo toki HP. Niku putu kula niku sekolah nang omah, putune sampeyan ya Aku sing gumun. Engko nek ana garapan sekolah sekolahan, kuwi sing garap bapakne kerumbukne. Ayo. Bocae dolan. Niku putu kula. Neng kok madang, anak kenaikan kelas kok sing munggah, kok anak ee, Kira-kira minggu jarum kok iseng pinter sopo. Ah, iki gara-gara corona, dati pendidikan atsur lah karu-karuan ini. Mulau-mulau pendidikan setoyong wonggoh. Mulau sangat-sangat ngarep-ngarep ngajeng-ngajeng, wonggoh kita mujahadah ditelateni, ditekuni, diajegake. le jamaah ya tak direksa insyaallah Gusti Allah tetap ajeng maringi pitulungan dateng kula panjenengan saya. Luweh-luweh kula nekanaken dateng sederek-sederek kula sedaya sing wis ndok nganti ditinggal tenan ya Bu ya. Tenan, repot-repot koyo ngapa selagine kula panjenengane iki isih pikirane sak ning kedah dipun amalaken. tareko iki nek kadung mesti biat syahadat iki aja wani gampang padha karo salat Jadi anggere kula sampean iki arep kaya ngapa anggere isih akal isih bening salat niku tetep wajib nglakoni tarekah ya ngono aja ditinggal insyaallah anggere tarekae dikencengi salate dikencengi sampean ora bakal kok ketabrak corona Ulah, saya menggadah keyakinanmu. Lantulan itu, orang yakin penyakit itu nular, orang ngandel. Pengpitulikur, aku ispok. Aku orang ngandel. Sehingga Allah, Allah. Mesti Allah yang tahu. Masuk. Mesti Allah yang menjika, enggak ngapusi. Betul enggak ya? Jajal buka Al-Qur'an Allah dengan Al-Qur'an ini si menjika, ilama kata bawahulana. Jadi opo opo sing mekenani awak kulo sampean boh bunga, boh susah, boh waras, boh loro, iki seko kok oh, dari gusti. Jadi kulo sampean loro iki orang kok ketularan ngono loyu. Hmm. Mandang sing lanang kena corona samar nek ketularan malah tok di kamar kunci ayo mudhar ngono <laughs> nggih okay. lho wah waya sitit dawuh Allah ki rada dadi papake nang ati dadi leloro niku mboten ular Jadi kula sampean kena leloro ki kersane Gusti iki dawuh Allah la yusibana illa ma kataballahu lana mila saking menika Tore kae diamalke aja nganti ditinggal. Lebar salat, le dzikir dipapakke nang ati, ya Pak, ya Bu. Wong panjeneng dzikir ora gampang kok sing dran ati ku. Nggih dilatih lek maca la ilaha illallah niku kon lakoke nang kebaki dada. Engko lafal illallah diceblokke nangon ati. Nggih. Yeah? Dadi ditukulke la ilaha illallah, lafal illallah niku ceblokke nang ati. Wong wedok, wong lanang ku atine rada dosi kiro rada misar kene iki. Ngandel po ora kok? Nggih. guyang Ngandel po ora Kang? Nggih. Ora sing tak bedel nang kene Hati ini oh, lanang ini. Wong jadi nabi kok sing al iman wa Al iman wa hunna. Dadi kula sampean kan nek zikir lafal illallah ki ceblok nang ati. Sebab nopo ati kuwi kersane Allah ke susoi iman. Apa Bu? Sarange iman. Jadi Allah maringake iman dateng kula panjenengan iki dipapake nong ati. Lha iki nek si bapakke teng mriki iki imanku ora terus gogok ora lunga-lunga. Nek sing gogok ora lunga-lunga lak sing ngantuk iya toh. Iman kuwi masyaallah. Dadi nang nggon artine kula sampeyan iki kadang lunga, kadang teko, kadang lunga, kadang teko. Malah-malah nek cara pun Nabi Isa alaihissalam iman nang atine menengso ing dalem jarah lan lunyune iku ibarat kaya dene banyu sing ditumpangke nang nggone godhong lumbu. Godhong lumbu niku nek mlumah anteng, banyu dalake mriki, banyune krasa napa mboten? Nek anteng godhong lumbu krasa ta? Nek nek lumbu godha kadhek? Pripun? kesandol kena angin mboten uga teh banyune ten mudi niki mlayu to nggih nek banyu niki selumosna godhong lumbu nanggon godhong lumbu ki ana labete banyu ora kan mboten enten to iman ya kok ngono nang ati menungso ki anggere iman ki kok ora istikamah ora istikamah ki tegese ora ajeg iki ya lunga Angko nek wis lunga iki nang kene iki ora ana labet-labet iman blas nang ati niku. Kok dilalah pas imane lunga kok mati insyaallah bi ghairi hisab. Tanpa hisab lek mlebu rokok. Ya. Paham nah no, Paham nah no, mboten? Wah, masyaallah. Al iman iki lunga iki nek cara ngendikane Kanjeng Nabi sing ditulis nangon kitab Sahihul Muslim nonggon kitab Sahihul Bukhari Kanjeng Nabi le dawuh La yazni zani'ina yazni wa huwa mu'min wa la yasriku sariku ina yasriku wa huwa mu'min Cara kasarane tembung Alhamdulillah iki Gus Yusuf sampun dawuh nggih. Nggih. ontak oh, terus nggih. Dadi menungsa iki ora bakal apa jenenge iman menungsa iki ora bakal tetep nang ati selagine menungsa iki nglakoni maksiat. Jadi nalika kula sampean nglakoni maksiat, iman iki saka ati lunga lho Kang. Ha, apa ayo maksiat warna-warna. Nek goroh iki maksiat apa maksiat nek ngglendeng nek ngaji ngene iki ora Agini pas ngaji ngene iki lak yo imane kalsan nang jene nggih mboten ning kebubar saka tenang burung tekan ngomah ke -nong dahlan, ngono, kok nang dalan e imane slunga ah kok ngono ha ngglendeng kok omong-omongan karo sapa yu mbak yu anu ora makan alah kae opo ha ngglendeng Ana ora. Kuwi nalika sampean glendeng iki iman iki jan lunga. Aku pas kake glendeng asik sambreng bledek der mati. Di akhir Lek mlebu neraka iki. Masyaallah, jebulane ya ora gampang jaga iman niku, nggih. Wila saking menika monggo. Kula sampean lek zikir dipapakke nalika ngucap la ilaha illallah lafal la ilaha iki dikebaki nang dada jur lafal illallah iki cebloke nang ati insyaallah mangkene ati kula panjenengan iki dadi ati sing resik ati sing padhang iman bakal kerasan manggon teng ati kula panjenengan sak wanci-wanci kula panjenengan mangke ditimbali ngadep suan Allah sedaya bakal dipinaringan husnul khotimah. Allahumma Janti penurunan khusnul khotimah Napa mboten Sedoyo Nek corombah kiai sirat Romo agung Nek lebar Sholat fardu. Ojo lali kon syukur Karo nek mati iman Kanti ekor Begitu assalamualaikum warahmatullahi As'alukal fawza bil jannah Assalamualaikum warahmatullahi. As'alukan najatan minan nar wal indal hisab. Niki terus Mocok alhamdulillah ala nikmatil iman. Nek wis alhamdulillah ala nikmatil iman, gek lekas wiridan astaghfirullahal. Cara dawuhe Mbah Sirat Angger lebar salat kok delem syukur karo nikmat iman iki sok mati sak mangsa-mangsa arep diparingi mati kanthi khusnul khotimah. Paham? Paham. Lah mati husnul khotimah ki opo? Cara pendapatte Imam Hasan Basri mati khusnul khotimah niku gampangane kula nyawa kula dijabut karo malaikat Israil plek nyawa niki ajeng disowanke nang ngersane Allah nyawa kula niki diiringke dening kalimat la ilaha illallah nganti tekan diadepke nang ngersane Gusti la mangko jasad kula sakwise didusi dulesi salati gawa nang kuburan kejaba diiring dening sanak sedulur tangga teparo Ini juga diiring kalimah Muhammadur Rasulullah. Maka ini harus tekan lepuk di kuburan. Sana'a sedulur di kota Bali. Kalimah Muhammadur Rasulullah. Ini kan mendampingi jasadku lo. Nanti tekan di dalam. Ya, Ngunukus yang jenengani mati khusnul. Jadi roh disuankan Allah. Diiring di kalimah. La Jasad di dalam kuburan. Kecoba diiring sana'a sedulur. iring dening kalimah Muhammadur Rasulullah. Mulane kula sampeyan kon padha okeh okehene dikir. ben besok nek mati iki ruwe iki diiringke dening kalimat la ilaha illallah. Nggih napa nggih. Allah le ya ayyuhalladzina amanu dhukurullaha dhikran katsira. Wasabbihuhu wa asila. Hei wong-wong sing padha iman, kowe padha ngokeh no. oleh muzikir maring Gusti Allah lan padha okeh-okehna le akin. maca tasbih maring Allah ing dalem wektu esuk lan wektu sore. Angger iso nglakoni kula sampean mangkeh mati arep diparingi husnul khotimah. Allahumma amin. Bapak Ibu lan para rawuh bilih ngaten lan semanten kang saged kula aturaken mangke pun lajengaken ngaos kaliyan Gus Susuh nggih niki insyaallah wis muafiq ora is ora wau muga kabeh diparingana kemanfaatan saka ngersani Gusti Allah manfaat donya akhirat wallahul muafiq ila aqwamit thoriq warahmatullahi wabarakatuh